goleane yo di saka lho kok ora kecekel yo nok yes ben ra popo wis rasa dicekel wis. Oh ya ya saka sapa ya kuwi mau ngaturke panuwun tanpa pepindhan ya. Ha iki engko sing ben belajar iki mau selama Mbak Ika nyanyi lali janjine iki si Elisa ngapalke gelang kalung. Ya. Tolong buka buku. Ayo jumeneng. Nggih. Kula niku janjane mboten ngapalke gelang kalung. Lha apa? Amargi ne enten se japri, ngerti japri ora? Japri ki apa? Jalur pribadi. Oh, chatting. Chatting. Mbak, dengan sangat saya mohon ngono kuwi. Aku wis njaluk nganti ping 27 swidak likur njaluk anu sambung wanci dalu. Aku pengen banget ditembangke kuwi ngono tapi ne ya durung dadi bejone. Ya di ngapura nggih. Ya maksudnya piye durung dadi piye? Minta, dia minta lagu sambung wanci dalu. Lah nyuwun wis bola-bali ra tau. Nggih. Ora apa-apa. Diganti sambung wanci dalu ra apa-apa. Ya. Oh diganti niku sidone. Kuwi gelang kalung sementara gadek kesek. Didol sik ya, Pak. Heeh, ora apa-apa. Mengko nek payu gede aku gelem lah engko dibagi loro ya, Pak. Heeh, engko kebutuhane awake dhewe. Iya, nek payu sak yuta ya aku 800, Pak Seno 200. Wis ra apa-apa, ora usah, ora masalah pokoke engko. Engko pokoke le ngangsur wong loro. Oke. Digadekke sik sambung wanci dalu ya. Wingi ngerti ora digarapi karo Pak Sukron aku. Pak Sukron itu yang bikin lagunya. Heeh, aku sowan mrono ning Blitar wingi bola-bali Pak Sukron itu. Sambung wanci dalu, Mas. Nggih, Pak, niku malah sing tenar teng Jogja niku. Kula mohon nganu Pak nyuwun napa palilah. Anu lagu ini pun kulanggi, lampan ini pun kulanggi. Pun monggo, sak kersane sampean. Wah, Elisa kan buatan derek. Oh, takok ke Pak Sukron. Wah, asik. Ya makanya ki aku dijak to Pak. Ojo mangkat dewe ngejak yo ngejak biksu gundul. Ya ora payu ngejak aku mengko. Bagus. Kayak cah menengan yo meso disenggol. Biksu gundul sik ngempul. Iya, jenengane kaya jeneng panganan, Pak. Sapa? Lopes. Lopes kok Lopes ora. Oh iya Lopes, Ding. Takoke karo Pak Haji Sukron, ya ning Blitar wingi ya, Mak. Lah napa kok Bapak kok nangkelke Elisa? Lah aku nduwe kirek lanang kok, Mas. Ana kirek, kireke jenenge Elisa apa piye? Hah? Kirek lanang, aku maksudnya arep dipacarke karo kirek. Aku radong kuwi arep kepiye. Iya. Jahat. Sambung wanci dalu iki karyane kan apa pundenku saka Blitar Ki Haji Sukron Suwondo. Oh iya. Sing aran Sesi Deman, sing aran Sri Yuning kuwi penjelane Pak Sukron Suwondo, Pak Haji. Iya, ngono ya, Mak. Sing anake Bagongku ya Bagonge Pak Sukron. Oh, Bagonge Pak Seno itu anakannya dari Pak Sukron. Inspirasi dari Bagong beliau. Oh, dari Bagong ya. Beliau. Mulane oh. Dijajarke Bagongku karo Bagonge Pak Sukron meh padha. Ning apa kucire tak kethok, cengele tak dekok dadi Bagongku rada ndangan. Engko namu ra ono rambute. Sapa? Engko namu ra ono rambute. Kancang guyu maksudane Bagong. Oh, aku dhewe ya mak tratap kok ya. Kok iso ngerti kowe? Gone Pak Sukron ana rambute, sing nggon amune ra ono. Sing nggon aku ra. Gondol. Tak obong kok soal. Di obong. Nganggo oncor. Heeh. Yo di sambung wanci dalu. Yo. Iki kejadian sehari-hari piyai-piyai kakung putri no ya sing ya. Leno karo Kasetyan ya kuwi miss call at the night ya apa miss call at the night apa maksudnya ya maksudnya teleponan bengi-bengi ya, ya. Nek digatekke apa jenenge iki saire asik no ya Pak Seno ki yo mbok gawe dalang kondang gawe lagu sing keren sitik kok ben saya keren lho buatan Seno Nugroho ngono mesti viral ya viral. Oh iya ora mung judi ya liyane sing apa lah keren ngono lho mesti keren lah so tak gawe lagu Taman Wisata Yogyakarta.
Taman Wisata Yogyakarta. Pasar Kembang. Oh, Pasar Kembang. Kuwi kembange maceme apa wae to? Wis kowe tak takon wae kok. Wis ora perlu ngerti kowe. Ya. Ora kudu ngerti. Ya, ngono ya, Mas. Soale ngertiku Kota Kembang kuwi ning Bandung, ning Jogja kok ana Pasar Kembang aku rong reti sesuk diduduhi yo, Pak. Ya. Caedian. Yo. Senadyan to tangkep mubus. Bisu ki omong, angel omong ki gejala bisu. Oh, angel ngomong. Ya kan aku ya ora reti artine. Dadi iki sisa nyimak ngono lho. Om, Ade. Tak ora ngerti. Ya. Yen rino
gede bang ampurabu kang mas kepujaan sing gede pangapuramu kang mas pepujanku jejantung atiku sambungku mung wan cinta halu ngrubeda saremu kalawan garwamu le terus kang mas kang merati tesake mure cengkok mau joto owai ya wis ana karangane lho sa iya kang mas kang merati tesake mureh lestarine HP pirantine lho sambunge nganggo HP tanono ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke remuk ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki lah wis di anak telu kok miskol-miskolan iya bomo tenan sito tadi catelu ndak kanthi dikopo gemati lho dadi andi anak kewalon telu tadi nih iya terus mendah boyo yen sito mesti bangang mulia jor lahir putri Sulestya kang bisa nyona iko kang wes rono keren. Jadi kayak ke bawah sedih gitu loh. Padahal yo enggak ngerti aku artinya. Iya, aku juga gitu loh. Nggih. Nggih matur suwun. Mbak Elisa. Mbak Cange, pokoknya diratani yo, Mak. Ya.